iki proyek iki? Ukuran 700 meter cukup ae. Kurang gede. Kurang perasaan. Kurang. Kira sekiranya ukuran ketemu sama ngono. Pewa, lari. Iya. Kenari. Oh ya. Sing delok sing temenan nek nyatet Iki wis tak nyatet mambengi iku. Wis bener hitungane kalkulasine. Ya. Nih, arsitek wis siap. Nek ngono coba ceken maneh ngono. Telepon. so sing kamera. Pacar gula kok. Wis ya urusan kan wis sono. Ceken si elu iku. Nang ngono. Tandane gini. Ya wis. Ayo ngono wae. Iya gitu pacar. Kakaknya tinggal 11 sih lo. Halo ya. Apa? Foto? Halo foto sih. Loh. Emang aku ini arep penggawean nang kene kan bangun pabrik. Halo foto. Karena kan di soge. Tone pancet ae. Wala kon selingkuh mbare iku. Iya anjene kono soge, keren, ganteng. Aku sing koyo ngene. Aku ora mundur, Dik. Saka atimu. Loh, dadi kabeh iki buyar. Loh, dadi kabeh iki buyar. Boh, aruh. Oh alah wis nang kene ya. Tandro. Ini masih biyen. Ah, malah arek wedok. Weh. Piye? Bingung. Proyek kurang mari. Rai mana? Rokokan cah. Tenang pikir. Stres. Rokok das tuku sak cepet. Isine akeh. Wain puntung maneng. Senajan kowe ngilang rapi so tak tawang nanging ning ati tansah kelingan wasik ngapusi beh mari bos coba lancar Kali lah cek itu. proyek burung mari tekan rewe padat nah yo karo ta kada bangun pabrik proyek gede ditinggalno Lah iya. Wetok yo akeh. dhewe disanding mbek anake nggawe batu bara Kuwi anake Pak Lurah. batu bara Iyalah, berarti sing gantengan aku ya. Ya wis karepmu wis. Karepmu. piye ngene Itu ayu aku lanang ganteng. Iya, jelas. yo apa iki Kepin bunuh diri ta? Saya kepin bunuh diri. masa depan sukses iki yo anu tak tatap karepe yo bangun proyek iki sing gede iku tak atur wong loro cah tak tatap kan ketatap tembak aku membengi mikir iku kagetmu Naspel ae. Tatepno. yalah ya bang ngecek ya mari kabeh ya Mari kok. iya Nah, kalian dalam mana, Bos? Bener kan? Api yo. yo iki meter iki luase engko kari nglandasno kayak iku lho kaya wasatimin lho nang ngetan ya Lu tak karem ayo. karim ta Iya, Keliru ah. karim ta Haji wasatimin karem nyore. Oh, saji. kamu Iya. Iya. muring-muringan Mm. alah cinta omah Aja ngono kaila. susun ae Sapa apa titik ae. kok kanan kene kan bangun-bangun itu Wes nang mudun cepetan. gendong tuh Ayo Sarah, aku bos gue Kang ngurus udah amat. tuh tinggal tuh
mulai. Aku lagi bosmu. Cukup sak main video iki, Mang. Kayak ono saran, kritik, masukan, tulis nang kolom komentar. Jalali subscribe ya, kayak gini loh, kayak gini. Be di like, be di like. Baca lali share. Cek ini tambah semangat ya video ini. Cuci tangan, jaga jarak dan pakai masker. Baca lali jarak sak meter. My soul is tormented by a succubus. Calling sis, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with it.